Ibrani sekawan mulai ayat sekawan welas. Gusti Yesus jumeneng Imam Agung. Sugeng siang. Dokter menika kalau tadi melaksanakan masa kita Ibrani, di menika saking Ibrani sekawan mulai ayat sekawan welas. Gusti Yesus jumeneng Imam Agung. Sarene kita padha duwe Imam Agung kang pinunjul, kang wis sumengko teratas nglambungi saking langit, yaiku Gusti Yesus, putraning Allah. Mulane kita padha ngantep ana ing sahadat kita. Awit Imam Agung kita iku dudu Imam Agung kang ora bisa ngrasakake saking kapesan kita, nanging malah kang padha karo kita. Panjenengane wis ngalami kabudo, nanging ora damel dosa. Kang iku payu padha sowan kalawan kendel marang jambaring sih rahmat, supaya kita oleh palimirmo sarta nemu sih rahmat kang jalari kita kapitulungan ing mangsa kang becik. Kawula lajengaken maca Ibrani gangsal. Awit dene saben Imam Agung kang kapiji saka nyantarane manungsa iku kata tepake kanggo manungsa minangka pantaraning manungsa karo Gusti Allah, supaya nyaosake pisungsung saka korban tumrap dosa. Panjenengane kudu bisa melu ngraosake kahanane para wong bodho lan para wong kang kesasar. Amarga panjenengane piyambak uga kebak ing kapesan kang mujudake saos korban tumrap dosa, ora mung kanggo para umat nanging uga kagem panjenengane piyambak. Saka ora ana wong kang ngalap derajat iku kanggo awake dhewe, nanging katinggalan dening Gusti Allah kaya kang wis kelakon tumrap Imam Agung Harun. Mangkono uga Sang Kristus ora mulyakake sarirane piyambak sarana jeneng Imam Agung, nanging kamulyakake dening panjenengane kang manandikani. Sira iku putrane ingsun, sira wis sumputrake ing dina iki, ya kaya panandikane ing ayat liyane maneh mangkene. Sira iku dadi imam salawas-lawase manut tatane melodi setik. Nalika sedengane ana ing daging, panjenengane wis ngaturake pandonga sarta panyuwun kanthi nuwun lan sesambat marang panjenengane kang kuwaos wilujengake saka pati sarta marga saka kamu sedami panjenengane wis dipidhangetake sarta sanajan panjenengane iku sang putra kula semono wis sinau mbangun miturut saka anggone nandhang sangsara. Lan sawise gayuh kasampurnane panjenengane dadi jalaran karahayon kang langgeng tumrap saking wong kang nuju marang panjenengane. Raga panjenengane katimbalan dadi Imam Agung dening Gusti Allah manut tatane sang Melkisedek. Opele supaya aja nganti murtad. Guru prakara iku kabeh sing kudu padha tak kandhakake. Nanging angel diterangake margo kowe wis padha dadi alot ing panggung, sebab sanajan kowe sebenere wis padha dadi buru yen kapirit saka ing wektu lewat dene kowe isih perlu digulang maneh bab dasar-dasar ing panandikaning Gusti Allah, sarta kowe isih butuh banyu susu, butuh pangan kang akas. Margo sing sapa isih butuh banyu susu iku durung ngerti piulang bab kabeneran, sebab isih dadi bayi susun. Nanging pangan kang akas iku kanggo para wong dewasa kang duwe kanca driya kang wis digladi wetake kang becik sarta kang pola. Kawula lajengaken maca Ibrani 6. Marga saka iku payu padha ninggal wiwit-wiwitaning dasar-dasare piulang gau kawula ambalmalih. Marga saka iku ayo padha ninggal wiwit-wiwitaning dasar-dasare piulang bab Sang Kristus sarta padha nerusake candhake sabibe. Kita aja nganti masang maneh tetal sing pamrat obat saka tingkah laku kang muspro sarta tetal sing prasaya marang Gusti Allah. Iku piulang bab warna-warnaning baptis panging tangan tangini para wong mati sarta paubuman langgeng. Yaiku kang bakal padha kita lakoni menawa dadi keparenge Allah. Sebab wong-wong kang wis tau kapal jangan ati ini kang wis
tahu ngrasakake pepalingin kasuwargan sarta kang wis tahu kapanggungan Roh Suci lan kang wis ngrasakake panunjukane Gusti Allah kang utama sarta dayane jagat kang bakal lakon nanging kang padha murtad maneh iku ora bisa dianyarake sepisan kas satemah padha mratobat amarga prasasat nyalip putrane Allah kalau bener-bener amarga prasasat nyalip putrane Allah maneh kanggo awake dhewe sarta ngremehake panjenengane ing sangarepe wong akeh sebab bumi kang nesep banyu udan kang kerep tumiba ing dhuwure kang metokake tanem tuwuh kang maedhahi tumrap kang garap iku tampa berkah saka Gusti Allah angin menawa bumi punuhake kebondotan lan rerumputan iku tanpa guna sarta cepat kena ing supaya kang pekasane kaobong pupuh ing panarep arep ewadene para kekasihku senajan aku padha pitutur mangkono marang kowe aku padha mesthekake menawa kowe padha duwe bab-bab kang luwih becik sarta kang isi kalahayon amarga Gusti Allah ora kurang adil nanti panjenengane banjur kesukan marang ing panggawemu lan katresnanmu kang kok lairake kagem asmane srana anggonmu padha ngladeni para suci kang isih kok lakoni nganti seprene iki nanging kang padha arep-arep selawi jiwi-jining panunggalanmu supaya nelakake katabaran kang kaya mangkono iku satma pangarep-arepmu bisa kagayuh sakapoke nganti temeka ing kasan supaya kowe aja padha sungkanan nanging padha nulado marang wong kang awis saka prasaya lan sadar mantep padha oleh panggungan apa kang wis kaprasetyake dening Gusti Allah awit dene nalika Gusti Allah maringake prasetyane marang Rama Abraham banjur supaos demi panjenengane piyambak karena ora ana manungsa kang ngumpuli panjenengane pangandikane ing sayektine sira bakal sun berkahi nganti luber sarta sira bakal sun tangkarake dadi akeh banget. Rama Abraham ngentosi kanthi sabar sarta margo saka mangkono banjur tampa apa kang kapersiake kanggo manungsa iku anggone supaos demi kang luwih luhur sarta supaya iku minangka pikukuhe kang ngasih saking patutun. Margo saka iku luwih ngiyakinake marang wong-wong kang duweni hak nampani prasetyo iku ing bab tetepeng putusane Gusti Allah wis nanggel kanthi supaos supaya margo prakara loro kang tetep mokal menawa Gusti Allah sedo kita kang upaya pangayoman oleh pangatak-atak kang kuat ameh kalau ambil-ambil oleh pangatak-atak kang kuat amreh kalau ambil-ambil oleh pangata-kata kang kuat amprih ngayuh marang pangarep-arep kang kagantungake dene pangarep-arep iku minangka jangkaring nyawa kita kang kukuh lan santosa kang wis ditibakake tekan samburining bah kang wis dirubeti dening Gusti Yesus minangka pangirit kita kang jeneng Imam Agung langgeng manut katane Sang Melkisedek. Kalau lajengaken maca Ibrani 7. Gusti Yesus Kristus lan Sang Melkisedek. Awit dene Sang Melkisedek iku ratu ing Salem sarta imame kang maha luhur kang ngedhoake sarta ngercai Rama Abraham nalika Rama Abraham kundur saka anggone ngalahake para raja. Rama Abraham uga nyaosake saprasepuluhe samubarang marang panjenengane manut tegese asma Melkisedek iku pisan ateges ratu ning keadilan sarta uga ratu ing Salem jadi ku ratu ning tentrem rahayu kang tanpa rama tanpa ibu tanpa sarasilah kang ora ana wiwitaning dinane sarta wekasaning yuswane sarta sarene panjenengane kadadekake padha karo putrane Gusti Allah dadine lestari jumeneng imam ing selawase moro podo pikiran saiku luhure Sang Melkisedek iku dene Rama Abraham leluhur kita nganti nyaosi sapra sapuluhe saking jarahan kang becik dhewe ini munggu para turune Lewi kang podo tampa kalungguhan imam iku
manuk angger-anggering toret kawajibake nglumpukake pisungsung pro sepuluhan saka umat Israel yaiku para sedulure sanajan wong-wong iku uga kedhane Rama Abraham nanging sampeyan disedek kang ora tunggal dhuwur karo wong-wong iku nggih pro sepuluhan marang Rama Abraham sarta berkahi panjenengane sanajan sing kagungan prasetyo iku pancen wis ora kena dipaboni menawa kang luwih asor dibukai dening kang luwih dhuwur sarta ana ing kene kang tampa prasepuluhan iku wong kang padha kena ing pati dene ana ing kono panjenengane kang kasaksenan menawa kesang malah kena dikandhakake lali kang wenang nampani pisungsung iku ya saos pisungsung lantaran Rama Abraham amarga lali sing ana ing jarbane leluhure nalika sang nabi sedek metokake leluhure mau sang Kristus iku imam kang luwih luhur tinimbang sang imam agung Arun amarga saka iku saupama kaimamane Lewi wis ngolehake kasampurnan jalaran margo kaimaman iku umat Israel wis tampa toret apa sebabe dene isih ana imam agung liyane kang katetepake manut tatane sang Melkisedek sarta ora kasebut manut tatane imam agung Harun sebab menawa salin kaimaman samestine angger-anggering toret bakal salin uga sebab panjenengane kang dikarepake ing kene iki kalebu taler liya saka taler iki ora ana sing tau mladeni ing wisbah amarga wis disumurupi dening kabeh wong menawa Gusti kita iku trah saka Yahuda dene tumrap taler iki Nabi Musa ora tau mangandikake apa-apa bab kaimaman sarta bab iku saya tapi lama nih menawa ana imam liyane kang jumeneng manut tatane sang Melkisedek kang dadi imam ora alandesan pranataning manungsa nanging alandesan urip kang ora bisa lebur sebab umrah panjenengane ana pasaksen mangkene sira iku dadi imam ing selawas-lawase manut tatane Melkisedek pancen sawijining tatanan kang kapasak dhisik iku dibatalake menawa ora nduweni kekuatan sarta tanpa guna sebab angger-anggering toret iku babar pisan orang gawa kasampurnan nanging saiki kabukulake pangarep-arep kang luwih prayoga kang nyaketake kita kalawan Gusti Allah sarta kaya dene bab iki anggone dumadi ora tanpa sepoto wong-wong iku anggone dadi imam pancen tanpa sepoto nanging panjenengane nganggo spaus kang dilairake dening panjenengane kang ngandika pangeran wis spaus sarta panjenengane ora bakal iku imam ing selawas-selawase. Mangkono uga Gusti Yesus wis dadi tetanggelaning prajanjian kang luwih kuat. Karep dene kang dadi imam iku sakaya akeh. Awit ora bisa lestari anggone jumeneng jalaran kepalang ing pati. Nanging sarene panjenengane tetep jumeneng selawas-selawase, kaimamane ora bisa lumengser marang wong liya. Mulane panjenengane uga saged nulungi rahayu kalawan sampurna marang saking wong kang suwan ing ngarsane Gusti Allah lumantar panjenengane. Jalaran panjenengane gesang ing salawase perlu jumeneng dadi pantarane wong-wong mau. Sebab ya Imam Agung kang kaya mangkono iku kang kita butuhake, ya iku kang suci, tanpa salah, tanpa bentrong, kang pinisah karo para wong dosa, sarta ngumpuli sungsune swarga. Kang ora kaya para imam agung liyane kang saben-saben kudu nyaosake korban tumrap dosane dhewe lan sawise iku lagi tumrap dosane umate sebab rakor iku wis katindakake dening panjenengane sepisan kang selawase nalika panjenengane ngaturake sarirane piyambak minangka korban sebab angger-anggering korat iku netepake para wong kang nandang kapesan dadi imam agung nanging spaus kang kalairake sawise angger-anggering toret iku jumenengake sang putra kang wis sampurna ing selawas-selawase. Kata kalau sambung maca kitab Ibrani dumugi Ibrani 7. Lan kawula badhe nglajengaken maca kitab Ibrani salajengipun inggih menika Ibrani 8 wonten ing
salah.